Cerah Foto Production. Sampai jumpa.
ada jam 12 Bojo Loro Tali Kota. Ayo. Yo kek yo di Solo Bos Indonesia. Manis deh. Ramah gemoyone Kresno lan kaya
kasih sayangi karepati kapan dadi bojone. Sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut turuh rondo aja direbut. Sayang dua buat Mbak An capek ya.